dan paling bangga ku dapat. Ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat. Iki piye Jaman edan, wong tuwo rabi berawan yang menginai suai, agar mewedi karo manu e cucak rowo. Coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat. Iki piye wong tua rabi perawan yang bengi nangis wae, amargo wedi karo manuke. Jaman edan, wong tua rabi perawan. Oke bulur deh yang digoyang ser adu penake, yang digoyang ser adu penake.